Nyocokno hawa yu, adem-adem jangan godhong telo menyok, terus dicemplungi iwak pe asap karo tempe embus. Godhong telone menyok ki mang aku tuku yu, sak bongkok guwedhem ngene iki lho 1.500 mok ora. Terus iwak pene ki mang 7.000 guwedhi, bar ngono karo pindang ricik ki mang 2.000-an, tuku loro 4.000. Saurunge dimasak ki godhong telone tak puthiki sik yu, diputhiki kabeh ngene iki sampai bar, nek bar terus diubah sampai resik. Bar ngono terus digodhog, aja lali banyune diumupno sik, terus dikei uyah godhogane iki mang karo soda kowe malah cepet digodhog sampai empuk. Godhong telone nek sempuk ki terus diperes sampai apoh banyune ilang kabeh yo. Bar ngono terus diirisi godhong telane sing wis medhuk mang, nek wis kabeh le ngirisi. Nah, kaya ngene iki disisihno sik, terus tinggal gawe bumbune yo. Bumbune ana bawang brambang, kemiri kencur, kunir, ketumbar, dikei terasi saiki mbek lombok abang, lombok setan, diulek sampai lembut. Nek wis lembut ngene iki terusan dipanasno wajane. Bar ngono terus digongso sampai mateng, ambune wangi, rada garing bumbune. Nek wis ngono ki ape tak campuri tempe embus, dadi tak lebokno sik tempe embuse sing wis tak irisi. Iki mah tak kei sitok yo, sitok niki regane 500. Seng-seng sedelok ben bumbune mang rada nresep, terus lebokno godhong telone. Tak lebokno iwak pene iki guwedhi dadi tak irisi yo, cilik-cilik ben gampang mangane. Terus tambahi santene sak cukupe. Terus diudek-udek sik ben rata bumbune mbek godhong telone. Nah, godhong telo ki ngene iki lho yo, nek dikelo modele dhek iku nresep santen, dadine santene karek saithik, dadine nyemek-nyemek ngono ku lho yo. Terus dikei uyah, gula mbek kaldu bubuk saithik, bar ngono karek ngumupno neh yo. Wis bar jangane, bar ngene karek goreng pindang ricike, terus goreng lombok ben gawe gandengan. Karek nyandingno karo sego jagung, cuwocok yo adem-adem.